aku tak tekok. Kowe jemek karo Gareng pilih pundi? Lho. Lho. Ayo tak tekoni. Aku kok gak roh. Iki berat nek iki. Ayo. Lek pancen kowe dagelan cerdas, jemek karo Gareng pilih ndi? Penak Gareng, Pak. Heh? Penak Gareng. Kok penak Gareng? Gareng awak dhewe mlaku lunyu, iku lurus, Pak. Gareng iki mesti ndek nek banyu. Kowe demen ndek nek banyu. Lah berarti nyune pripun, Pak? Ya sing jemek. Oh, beda kali kula berarti. Heeh. Lek kula maune garing sik terus dijemeki. Ngapun sawah pengaliran iki lho, pengaliran. Iya. Heeh. Banyu iku kudu ditata. Wah, ora ngerti kowe iki. Awakmu kok ngerti perairan lho kok Lho. ngomongne banyu karo Ketua panitia Bapak Mudianto. Wis paring dawuh. Mas Cemple nuwun sewu Mas niki mengke nggih to wayangan benjing digelar seminggu wonten ping 4. alhamdulillah. Setuju? Masyarakat setuju seminggu ping 4.